Bicara-bicara. Thank you.
si Yusuf Silabik Beko bertakut motor tahliani perwakil Polo bertakut di noto rapi rapiak tahliani perwakil Polo jadi ke cadrani perwakil Polo Tate Tapi Tapi Wiki Pusoko, yuk makanan pusoko seperti
soko iki tak warisake marang sira. Yopo soko iki pinopo sipat kandelmu. Aku kira kae jeji parah ana negara Jepolo iki. Nang iki ya ketok jauh mugi dadosaken sipat kula. Nggih. Kira usah apa. Nang iki ketok jauh ya. Apa nama pusoko iki? Itu kedawanya Ger foto kelapa pusoko seperti yang menopo sifat kader aku nirongai jadi perahan menopo sifat kader proses sekolah Boso boy kita waris akeh parang siro, pesen ibu ni yang boy parang siro. Boso boy kita coba salah guna ki. Ojo tengai tak sio, masa podo podo. Nadi kia, ger, potuko. Boso boy seperti so potu firahe. Yai keluar jadi boso boy seperti kang sepisan. Yai kau nato bung. Cegel mau bener tidak laku tak utama tak nomor loro ger yego na tepung mal memuji brik gusti kang moho suci manekung brik gusti kang moho aku manekung brik gusti kang akarya jagat ngilik paraksakan paraning dumadi nomor telu ger utawa kang pungkasa yaiku ana bukti tinggal ana sifat akara budi candala adika adiko adi guna yaiku pusaka sejati niki kang bisa nyelametake jiwa ragamu ger utu kula Poni aku rapi so sui sui, ya mung pesen poni aku ai, kiro kape, sing podo mati hati. Rung kebet, bumi ku jagangan negaraku, nanti kia mung kaito ketau. Sang pedito, kondor, padi poan, dilarakan. Purwadio bolo, medal saking pisuanan aku. Sina wang saing kata pian Surah yang penuh wang dia bolo Ya sang wiru itu Kocok Ayo wang diwi Terus sampai laku ngeban Jadi padu Surah yang penuh wang dia bolo sekatok Bolo, bolo bis Botol baris, bolo bis Botol Thank you.
orang-orang penyolio yang menjokong selirah buka jadi kadalani pun kakak yayi yayi songgol lagi semata lebih kulo karmas potong-potong kakak potong-potong prio sanges kecami namu patuh potong kulo lato siri tetalu kakak kakak sobat bos prasetiamu yayi kakak ukemi ya mau kumpul apa yang dilakukan yang mau berlayar di japai ini gusti kang akar yang jaget kami ini buki-buki dia mau nyekak mas dia cepsok bolangnya satu menit pun kakak isi kepingin suwi jejabungan mampun tersno marang seliramu yayi nami ono waktu mengiki pun kakak membat jejibahan kak luhur ya pun kakak ono waktu ini nyumpapit marang seliramu yayi selira pun tak tinggal sawetara sumene sawetara ana kaputren yayi yayi sanggo langit tok kang mas kok ngijiki mawoto kang mas anggere pun tindak selalu lo kang mas tok yayi soto langit pun kakang ora bisa sowo yayi ya wong dongane pun yayi mentak suhun marang pun kakang yayi ya pokok-pokok wae pun kakang anggone ngebat jejibahan atuk pangayoman iki Gusti Kang Maha Kawasa tuk kang mas mbok ngincike pawonto kang mas yayi pun kakang nyuwun pamit yayi sopo lagi cepok ada sih rojot asal Prapati Sang Prabu Lodoyo Bidang Sang Yang Sobeli Oh, la la la.
nuwun kakang Wayu tinggalono bojomu wadhe nuwun kakang Yayi mati rupa bojo kilati wujudmu kekirisi kok anak tau marang aku gila aku woi Wayu ojo nyawa rupa Liraku gelepak pundut garwo Liraku arep jaluk mas pijis rojo brono Tak sempat tadi wahai watut Liraku gelepak Tak jam bukti wibowo ono negaraku Pas setiaku mengkandungkan masuan jono Oi lah Ojo melayu wahai janda Ya, ayo sambung lagi Ikut roto Paripokfot ini Sang Prabu Lodoyo Kulos kakung sambat Sambat Merikusti kang akaryo jengen Sambatnya sang Ya, ayo kapireng Ini Sang Prabu Kono Sewang Dono Sanalipok mundur Akadator Yayi Sambung lagi Pun kakak kang Pundur Yayi Tuh Kak Mas Kak Mas Thank you.
Kirang praksilo, belum ada wakil saking rombongan keluarga.